Bem. Anggih Kakang Pentul. Iki Mas iki danga citik iso Mas. Ra iso. Wabut tak rung-rung ngono Aduh, ya apa lah. Abut iki kanggomu nek kanggoku lho ya enteng. Lho enteng emang mbok tunggoni ning kono lho. Anggih Kakang Pentul, sajak panjenengan menika rawuh gati-gati sajak wonten ingkang badhe dipun aturaken Kakang. Pancen ana sing arep ndak aturke marang sliramu. Kuwi gati sange? Penting banget. Nalika aku babat alasana ing tanah Jawa, aku entuk cecolo, entuk nawala tiban, dijaluki sabiyantu marang pawongan kae dikokon ruwat sing kalane putrane. Mulai iki dina aku njaluki go praktikel aku kudu kepiye, Mbam? Kakang Pentul. Tiyang ingkang paring pitulung pangkruwatan menika lak nggih ingkang sampun sepuh. Mboten kok ateges namung sepuh bab yuswa ananging ugi bab kawruh. Yen bab kawruh menika panjenengan mboten kirang-kirang ananging amargi panjenengan kalian kula bebrayan menika lak dereng nggadahi momongan. Bener. Menika tesih ketingal yen to muda taruna. Yen panjenengan nyarujuki panjenengan kalian kula sak menika celamur laku gantos jejuluk pripun Kakang? Yen aturmu kaya ngono aku wis tanggape sasmita apa kang dadi kekarepanmu. Supaya kowe kelawan aku iso kanggo tuwa-tuwa anggane ana ing tanah Jawa kene. Leres. Wiwit dina iki aja nganggo jeneng Raden, betul kelawan Raden tempe maneh. Nggih, lajeng. Nanging nganggo jejuluk Kaki Legayek lanine Legayek, Bam. Kaki Legayek kala kula sak menika nini Legayek. Bener. Kaki Legayek? Nini Legayek. Lah nek kados mekaten lagi sampun jumbo kalian kahanan. Mbok menawi samakene wonten kadang gesang nyuwun pitulungan pangruwatan marang panjenengan kalian kula lak mboten nguciwani Kaki Legayek. Nanging ngene lho Nini. Pripun? Sakwise sliramu kelawan aku nylamur laku, ha to? Apa kira mireng manuk prenjak ganter-ganter sajabane omah? Kaki Legayek. Nini Legayek. Prenjak tansah ganter-ganter san saya banter wonten sak ngiling griya menika. Saspetane para pinsepuh rumiyin yen ana prenjak sing ganter-ganter mesti bakal katekan tamu. Mbok menawa wae tumus anggone prenjak ganter-ganter kae coba dirantu sauntara. Anjir Kaki Legayek. Sajak kledang-kledang Kaki Legayek. Kenapa panjenengan persa? Lah nika sak rombongan. Lah kok sajak dampyak-dampyak kae. Anjir. Telenok. Kaki Legayek. Nini Legayek. Tumus prenjak ingkang ganter-ganter tansah sansaya banter. Sak menika wonten tamu ingkang rawuh. Ananging Kaki Legayek. Iya Nini Legayek. Menapa panjenengan menika sampun tepang tamu ingkang rawuh menika Kaki Legayek? Babar pisan aku dereng nate tepang karo pawongan kae coba ndak tangune sauntara. Sumangga Kaki Legayek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mboten ateges kula tambuh ing kahanan nggih, Pak. Saderengipun dereng nate srawung nggih, panjenengan menika paring asma sinten? Muhammad Suryadi. Bapak Muhammad Suryadi menika kapernah garwa panjenengan nggih, paring asma Sri Wahyuni. Ibu Sri Wahyuni. Nun sewu, panjenengan kok raya-raya sowan wonten rompokipun kula kalian garwa kula menika wigatosanipun menapa? Non sewu dalam talang aturpun Bapak Muhammad Suryadi. Inggih. Setunggal silaturahim kaping kalih badhe maringke utawi nitipke putra putrinipun wonten Kaki Legayek lanine Legayek. Agung amargi kagungan sengkala nggih menika sendang diapit pancuran pun ruwat Kaki Legayek. Kados ngaten, ajeng pasrah putra putri panjenengan saktiganipun. Napa panjenengan sampun ikhlas lahir batos panjenengan, Pak? Ikhlas lahir batin. Ibu sampun ikhlas. Kayak coba dijak rene tahun ini. Boten purun sing kalih. Sing kalih boten purun. Entas. Masih mawon. Lho. Nun sewu panjenengan ampun nalit ing galih amargi putra-putri panjenengan badhe kula rengga kados putra kula piyambak. Nun sewu tasih wonten wigati kang dereng kawedaren napa sampun nyurakapi?
sampun nyarakake. Mbok menawi sampun nyurakapi boten ateges kula nundung Mbak Ajeng Wancul sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang atos. Kaki legeye. Nini legeye. Banget bunga sak jroning ati kula kaki legeye. Menapa ingkang kula sesuwun rinten lan dalu. Dinten menika kasembatan. Mboten namung setunggal putra ingkang diparingaken dhateng panjenengan kalian kula ananging langsung 3 kaki legeye. Ya kuwi sing kok arep-arep lan sing kok antu-antu saiki wis dadi kasunyatan. Nggih leres. Nanging ngene lho Nini. Pripun kaki legeye? Apa kowe ora kelingan nalika wong tuane loro kae matur lak bocah sareget diweni Sukerto. Leres. Coba to aku burutke janur sing pepungkuran kae. Wonten gedhong pusaka Pancen menika bener. ngestakaken dawuh kaki legeye. Engkang pundi to kaki legeye lho tak goleki lho angel banget. Kaki legeye. Nini legeye. Menapa menika ingkang panjenengan kersake kaki legeye? Ora liya ya mung kuwi wujuding janur kuning sing tak kersakake. Lajeng janur kuning menika wonten keginaanipun menapa kaki legeye? Janur kae bakal ndak kalongke ana janggane anakmu sak telune kanggo keslametane rina kelawan wengine Nini legeye. Nggih kaki legeye. Kula sumanggaaken. Kaki legeye. Nini legeye. Sak sampunipun sak tiganipun putra menika panjenengan kalung arupi janur kuning. Lah kok pasaryane tansah jumlera tambah sumunar kaki legeye. Kabeh ngono saka gedhe katiasane janur kuning kae. Nggih. Cahya utawa nur sing temurun saka dhuwur kae Nini legeye. Kados mekaten. Ora mung cukup semene Nini legeye, iki dina namu bakal ndak sidigara ndak singitke uga supaya tangga teparo kae ora mangerteni yen to mong iki bocah titipan. Badhe dipun slamur laku. Sumur laku ugi nggih. Kenang Muhammad Al-Fatih Fabrizio Joko Jlagur. Joko Jlagur. Genduk Naira Syabila Azhara Prawan Jlagur. Prawan Jlagur. Lan uga kenang Muhammad Faras Al-Fariski Joko Jlagur. Joko Jlagur. Anjir kaki legeye, amargi sak tiganipun lak sampun digulawentah kaki legeye dalan legeye, dados disilamur laku asmanipun ketiganipun. Ning ngene ya Nini. Pripun kaki Sekawet legeye? sak dune rompok anane aku kelawan kowe. Ha ta yen ana wae dipangan yen ora ana padha poso. Leres. Upama iki dina aku butel ana Kutaraja. Kowe tak tinggal sak jane rompok apa ya wani Nini legeye. Kaki legeye. Nini legeye. Pancen panjenengan menika gadhahi tanggung jawab. Kedah nyukupi kebutuhan sandang, pangan lan papan ananging. Piye, Panjenengan rak mangertosi, kula menika dereng pinter babagan gulawentah lan jagi momong keselamatane bocah sak telune menika. Banjur sing kok jaluk kepiye Nini legeye? Yen to panjenengan
badhe tindak. Kula nyuwun kanca rawang kagem biyantu kula jaga keselamatane bocah sak tigone menika Kaki Legeye. Nini Legeye. Kaki Legeye. Ya naturmu kaya ngono njaluk kanca rawan sejatine anakmu lahir cengerono ngalam donya kaya ora kaijenan. Nggih. Duweni sedulur tua papat cacahe ning maujud badan halus. Kados mekaten. Upama iki dina ndak cipta dadi badan kaya tak jaluk aja wedi Nini Legeye. Kula sumanggaaken Kaki Legeye. Bismillahirrahmanirrahim. Ngger Sofia amarah alama mutmainah. Nini Legeye. Kaki Legeye. Ya iki wujuding seduluring tuwa anakmu Joko Jelagur krawan prawan Jelagur. Coba dak gangune sauntara nini. Semangga. Ngger Sofia amarah aulamalan kowe mutmainah. Sekawit kowe badan halus ndak cipta dadi badan kasar. Iki dina ora takon enak kapinak lungguh jikrang selo tumpang paribasane. Nek kowe tak kongkon jaga, bau kiwa tengne kadang manap uga dadi kanca rawane Nini Legeye apa ya sagu, Ngger. Nini Legeye. Kaki Legeye. Selak kesore nek aku butuh nuku raja. Sewang-sewang dalam selamat aku njaluk pamit Nini Legeye. Atas Kaki Legeye.
Sophia amarah alu amah lan mutmainah nilegi yen laki matur sun banget karo kowe sedulur papat sing wis sabiyantu jaga keselamatane Joko Jlagur uga si Prawan Jlagur ananging sakjroning atiku krasa sumelang malah kaporo iki dina yen tak sawang sedulurmu anom sak telune kuwi ora ana ning gone papan panggonan kene. Apa iya sedulurmu anom kuwi ana ning gone pepungkuran? Yen to ning gone pepungkuran coba undangan supaya bisa sapet jagon kelawan Nini Legeye uga kowe sedulur papat. Nini Legeye Mutmainah. derenge kula matur. Kula nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah Nini Legeye. Mutmainah. Dawuh Ora kaya adat sabeni. Arep matur wae kowe dadak njaluk ngapura. Tamangka sakjroning atiku ki wis krasa sumelang. Janjane ana kedadian apa Mutmainah? rikala Nini Legeye dalah kaki Legeye anggene pasrah kadang anem kula. Iya. Ing mriki kula sampun kaluputan ingkang kathah Nini Legeye. Luput. Luput bab apa sih mok karepke Mutmainah? Lupute Aja gawe tambah tratapan ing atiku Mutmainah. lupute kula sak menika amargi kadang anem kula sampun murca Nini Legeye. Mutmainah. Amar Sophia alu apa? Apa bener? Sing diaturke marang sedulurku Mutmainah kae. Leres Nini Legeye. Ora nyangka babat pisan. Yen ana kedadian sing kaya mengkene. Gede pangarep-arepku sedulur papa. Kowe bisa sabiyantu. Joko lan momong putra lan putriku. Ananging kasunyatan sing mbok aturke kuwi gawe sesuk jroning atiku. Apa kabeh janjimu nalika semana marang Kakek Legeye kuwi ora ana kasunyatane babar blas. Kene Joko putraku wae kok ora bisa Mutmainah tamangka. Kowe kabeh sedulur papat banget. Piye? Aku Nini Legeye kowe budidaya. Ngantu-antu kepengen duweni bobongan. Bareng iki dina pinaringan putra titipan anange. Kasunyatan sing kaya mengkene iki gawe kunciwane atiku Mutmainah. Yen wis ana lakon sing kaya mengkene iki. Yen mengko wong tuane rawolan kepengin banget dari nanti papan tundunge. Banjur aku kudu wangsulan sing kepiye Mutmainah. Nini Legeye panjenengan tansah kudu ampun kuatos. Kula
kula ingkang sagah ngupadi anggene murcane kadang anem kula Nini Legeye. Kene kelangan putra sak telune aku ora oleh kuatir. Lan tembungmu sing kaya mangkene iki. Gawe kecewane ngatine Nini Legeye. Kowe matur yen to kowe bisa golek nang ndi papan dununge tamangka. Putraku ilang wae kowe ora mangerteni Mutmainah. Nini Legeye. Panjenengan tansah kudu emut anggene pawelinge Kaki Legeye rikala semono Nini Legeye. Paweling sing dising mbok karepke Mutmainah. Pawelinge Kaki Legeye yen ana bebaya saka sak jeroning rompok jenengan tansah ngejug bantala kaping 3 tansah diimbangi nimbali asmanipun Kaki Legeye supados enggal-enggal kundur Nini Legeye. Dadi holinge Kaki Legeye rikala semono kae merga ana kahanan sing kaya ngene iki Mutmainah. Leres Nini Legeye. Gusti ingkang Maha Agung dados menika lelampahan ingkang ketau kula lampahi. Bener aturmu. Mong Kaki Legeye sawiji sing bisa goleki nang ndi papan tuninge putra lan putriku. Mula rewang-rewang ana Nini Legeye sedulur papan. Kula rewang-rewang marang Gusti Nini Legeye supaya putra lan putriku bisa ketemu kanthi selamat. Kaki Legeye. Kaki Legeye enggal-enggal kotor Kaki Legeye. Nini Legeye. Kaki Legeye. Tak rungono saka njaba mapadha pating glembor pating jlerit. Aku bali ora kok papak karo esem guyumu nanging kok papak karo tawang-tawang tangismu. Banjur aku ora mangerteni anakmu sak telune mapan ana ngendi Nini Legeye. Saderengipun matur kula nyuwun agung ing pangapunten Kaki Legeye. Nini Legeye kowe iki garwaku, donyaku ya bandaku coba matur kanthi gamblang Nini Legeye. Ning kula mangertosi yen to atur kula samangkene dadosaken kecewa ning panjenengan Kaki Legeye. Tegese piye Nini Legeye? Sampunipun panjenengan menika tindak wonten Kutaraja. Panjenengan lagi masrahaken keselamatan ni Joko Slagur kekalih ugi prawan Slagur datan kula ugi sedulur papan nanging kasunyatan menika mboten kados ingkang kula kersake Kaki Legeye. Aturmu gawe bingunge atiku. Jan-jan ana kedadian apa Nini Legeye? Kaki Legeye. Kula tering saged dados ibu ingkang sampurna Kaki Legeye. Aja gawe bingung sakjroning atiku Nini Legeye. Putra satiku menika Morca. Putraku ilang. Kalau mangertosi yen menika luput kula Kaki Legeye. Nini Legeye. Pancen bener kabeh ngono salahmu. Monggo bocah kae bocah titipan. Kaki Legeye. Mengko yen ana wong tuane rawuh, banjur isen wirang apa sing tak tampa Nini Legeye. Menika ingkang kula semelangke Kaki Legeye. Nini Legeye. Kaki Legeye. Iki dina aku tansah nglenggono, candhek anggonmu tawang-tawang tangis. Yen to iki dina kowe kelawan aku tansah tutuh pinutur ora bakal ana rampung. Siramu tak atur munggah ana sanggar pamujan. Maminta marang Gusti Kang gelar jagat supaya bisa baline anakmu sak telune Nini Legeye. Kaki Legeye. Wis tak kendhawuh kula bakal nyuwun marang Gusti Kang akan ya jagat. Muga-muga putra satikunipun menika enggal-enggal kepanggih. Enggal tindakno aja kendhating donga Nini Legeye. Yer supya amarah alamah lan kemut Mutmainah. Ing arep kowe muni saguh. Jaga kadang manom nanging kasunyatan iki dina kadangmu murca wae kowe padha ora mangerteni Mutmainah. Kowe sing duweni aji kandha pangros lan panglimunan. Kowe iso golek ana ngendi papan durunge kadang manom lan kowe kabeh aja enak kabeh nak sakjane rompok kene. Matur lakune Mutmainah supaya bisa baline kadang mana-mana ing pengarepane Kaki Legeye Nini Legeye. Aja mung taunana windarana bebasan tak jaluki iki dina enggal budal kok bagus.
Nggih supya amarah alamah lan mutmainah. Durung suwe anggonmu tak tundung saka sadurunge omah kene. Nanging kasunyatan iki dina kowe wis wani bali ana pengarepane kaki lege ya mutmainah. Apa wis entuk gawe nggih Cak Bagus? Sampun kaki legeyek kutla beto sardula menika enten nyidra kadang anem kula kaki legeyek. Dadi kewan kang gegir sing kang nyidra kadang manom ya. Sekawat kowe badan halus tak cipta dadi badan kasar. Iki dina bakal tak cipta dadi badan halus maneh kanggo kekuatane jiwa ragane kadang manom. Mula rasa kasone iki dina enggal lebonono Cak Bagus. Mandek satrio tejo seleksana tejane wong anyar katon gamblundung kaya krikil malang lir kadana Cak Bagus yen sira isa tata jalma sapa kang dadi dasanamamu nggih Wong gedhe dhuwur eneng baran tambuh marang aku. Tanah Pulau Jawa iki ora ana loro, uga ora telu. iya Ya mung siji aku sing kena darani Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Ya Raden Gembong Kamedya sing dadi aranku. Balik sapa gedhe dhuwur? Saka ndi papan panggonanmu? dadi sira kang aran Sri Bathara Kala Gelap Sayuta Dasar bonyot. wis jamak lumrahe menungsa urip kon pinakon sak tekeng marga catur ya aku iki kaki legeyek kang dadi sesingitku nggih Cak Bagus Lihat kalah nyiras pandas kebenaran. Kowe bisa barep karo aku. iya Yo ing papan kene aku arep nagih janji marang kowe. Nalika sejarah ing tanah Pulau Jawa jatang pangan Sri Bathara Kala Gelap Sayuta iya kaki legeyek nebaran haning yo gene aku munggah gunung mudhun gunung kedelarang-delarang ana ing desa Megawon kene ana pawongan sing jenenge Bapak Muhammad Suryati telah Ibu Sri Wahyuni. iya Bapak Muhammad Suryati hang duweni putra telu cacahe Muhammad Al-Fatih Fabrizio Naira Sabila Azahra bener Muhammad Faras Al-Fariski sing kena diarani bocah sendang kabet pancuran haning yo gene dadah kala mangsa tak krima-krima ora bisa ajur tak gigit-gigit ora bisa lembut tak uncal malang ora bisa mlebu rasane panas pedes perih kowe apa sebab kaki legeyek Gelap Sayuta yen kowe takon apa sebab sakwise kowe nadah kala mangsa putrane Bapak Muhammad Suryati dalah Ibu Sri Wahyuni kae ora ndadekake ayem tentreme sadurunge gua garbamu malah kapul rasane panas pedes preh merga kowe lali marang janjine kaki legeyek lan ini legeyek wis semono kowe kena nadah kala mangsa titi sing Bapak Adam Ibu Kawa sing nandang lali lan sing nandang sing kala mula wektu dina iki Bapak Muhammad Suryati dalah Ibu Sri Wahyuni kae wis eling ngruwat sengkalane putrane malah kapora bocah kae wis dak kalungi aji sangut pratandhake bocah kae bocah kang wis suci ora duwe gedhek ciri apa wae mula Gelap Sayuta wektu dina iki putraku entuk ya ndak jaluk ora entuk ya ndak jaluk upama Gelap Sayuta ngamuk bakal ndak sembadani Cak Bagus kaki legeyek neng paran sugih kendel bondo wani iya kowe wani njaluk putramu suwe jroning gua garbaku apa pamitanmu upama iki dina Sri Bathara Kala Gelap Sayuta njaluk bebono njaluk tetap busan minangka gandine putramu apa sagu menangkani kaki legeyek Gelap Sayuta waton donya wujud bakal ndak wujud apa kang dadi panjalukmu kowe njaluk Mas Bices Raja Brana busana sing gemebyar kae waton si Jaja mudune lintang kelawan rembulan kae Cak Bagus kaki legeyek rungono gobokmu lan mripatmu iya aku ora njaluk Mas Bices Raja Brana aku ora njaluk busana sing pating gemebyar aku ora njaluk dene lintang kelawan rembulan rehne aku njaluk gandine putramu raga kekandilan nyawa sing kepanjingan sukma minangka gandine raga kekandilan nyawa sing kepanjingan sukma sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih telu cacahe
kowe sing kapisan. Kang angka loro. Sing kaloro beras telung bitra sak bumbune. Sing katelu muri putih telung dedik telung pengawe. Ora esuk ora sore yen kaki lege saguh mujuti panjenengane Sri Bathara Kala Glap Sayuta. Putramu bakal tak lukarake kaki lege. Ing ngarepe tak kandhake waton donya ana wujud, bakal ndak wujud apa kang dadi panjalukmu. Putraku kok luwake esuk tak wujudi esuk, kok luwake sore bakal ndak wujudi sore kerja bagus. Kaki lege Ning paran. yen mangkono panjenenganmu ora usah kesuwen. Iya. Sakit putramu suwe jroning bokar baku. Mundur sak jangka tambano. Tampanane kerja bagus. Ini lagi ya. Taturi anggonmu juga ronos mampan semet dimaminta marang Gusti kang gelar jagat ini lagi ya. Kaki legi ya. Lah kok morat marit lo ya. Kaki legi ya. Panjenengane bali kula menika amargi putra sak tigane sampun kepanggih kaki legi ya. Kasunyatane kaya ngono ini lagi ya. Anjing, matur suwun marang Gusti ingkang akarya jagat. Menapa ingkang kula lan panjenengan sesuwun menika sampun kasembadan kaki legi ya. Ini lagi ya. Kaki legi ya. Damar mancung tinupet lakon iki aja ngasih wong tuane kae mangerteni wewadi iki apa maneh tangga teparo kae ini lagi ya. Anjing kaki legi ya, kula mboten bakal buka wadi menika. Ananging kula badhe tangga sekedhik kalian panjenengan. Janjane bocah sak telune menika panjenengan temuaken wonten pundi kaki legi ya. Anakmu sak telune kae ditadah kala mangsa marang Bathara Kala kae. Bathara Kala Ngasih aku ndadekke peperangan marang Bathara Kala kae. Bot-bote njaluk putramu alhamdulillah ning iki diulungke nanging dheweke duweni jejalukan ini lagi ya. wonten tetep pisanipun. Menapa panjenengan menika sampun minangkani kaki legi ya? Durung wae tak pinangkani kok ini lagi ya. Ah, ngaten kaki legi ya. Kula menika lho tansah tratapan. Mboten kok mboten seneng amargi bocah menika sampun kepanggih ananging. Piye ini? Kula mireng prenjak ingkang ganter-ganter kaki legi. Kok menawa ana tamu agung sing rawana rompeke dhewe coba dirantu sauntara ini lagi ya. Malah kapara menika kledang-kledang. Kula mboten pangkleng kaki legi. Sinten ingkang rawuh menika kaki Ya legi. saja Bapak Wahyu ditelepon garwa ini lagi ya. Leres menika kaki legi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula mboten pangkling menika Bapak Muhammad Suryati dalah Ibu Sri Wahyuni. Nggih leres. Panjenengan kok tebih sanget saking griya. Rawuh wonten napaipun kula malah kapuren beto kados ngaten janjane kagem napa. Nun sewu dalang talamatur pun Bapak Muhammad Suryadi. Nggih. Setunggal silaturahim. Kaping kalih badhe maringi bebungah utawi tetebusan wonten kaki lege amargi sampun kula wentah putra putrinipun. Kados ngaten maringi pepungah kula kalian garwa kula menawa sedaya panjenengan napa panjenengan sampun ikhlas lahir batas panjenengan, Pak. Ikhlas lahir batin. Ibu sampun ikhlas lahir batas panjenengan kae coba ditampani tahun ini sajak kabutan tenane. Nggih, matur nuwun Kang tanpa pepindhan nggih, Pak, Bu. Ya niku kudunge Bu. Inggih. Nun sewu, saderengipun panjenengan ajak kondur. Putra dalah putri panjenengan kula titip menika wujudipun janur kuning nggih. Oh. Niki sing nomor kalih. Nun sewu. Janur menika deket teng andhapipun tilem genduk kalih kenang selami sepasar dinten. Gangsal dinten wiwit dinten niki nggih, Pak. Nek sampun sepasar dinten panjenengan bucal teng kali sing wonten toyane mili. Kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim, aku ora ngguwak janur
Nanging aku gua sengkalane anakku. Sebut asmane Fatihah kaping 3 janur panjenengan laro. Nanging niki mangke kalih sak rasuane nggih. Sing kalih niki, sing kalih sak rasuane dipun bucal mawon. Menika sampun dados putranipun kalih putrinipun Kaki Legek lan Nini Legek kula tambah jemat asma Joko Jlagur kalian Prawan Jlagur. Kagem jangkepi sarta sarana kedah pindah monggo panjenengan timbali kula paringi tulodo nggih. Nang anakku lanang Muhammad Al-Fatih Fabrizio Joko Jlagur. Nang anakku lanang Muhammad Al-Fatih Fabrizio Joko Jlagur. Dalem. Nduk anakku wedok Naira Sabila Azhara Prawan Jlagur. Nang anakku lanang Muhammad Faras Al-Fariski Joko Jlagur. Nggih, menika gantosan ibu sami kados bapak nggih. Nang anakku lanang Namine Muhammad Al-Fatih Fabrizio Joko Jlagur. Dalem. Nduk anakku wedok Naira Sabila Azhara Prawan Jlagur. Prawan Jagur. Dalem. Nomor 3. Nang anakku lanang Muhammad Faras Al-Fariski Joko Jlagur. Dalem. Alhamdulillah menika sampun jangkepi syarat lan sarana. Kula mboten saged menggak ateges menika asli putra adalah putri panjenengan nggih. Monggo salimkan Bapak Ibu den sungkem salim kalian Bapak Ibu nggih. Turut. Nun sewu, tasih wonten wigati kang dereng kawedar napa sampun nyurakapi, Pak. Mbok menawi sampun nyurakapi, mbok ajeng kondur sumangga semangsa selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kang atos-atos. Monggo. Kaki Legek. Ini Legek. Menika kula beto embor saisine. Menika saking Bapak Muhammad Suryadi dalah Ibu. Janjane kula menika badhe tanglet kalian panjenengan lho Kaki Takon Legek. babakan apa? Lah kok beto embor saisine menika janjane wonten werdinipun menapa? Nini Legek. Kaki Legek. Samu barang yen to ning tanah Jawa kaya mengku werdi Nini Legek. Nggih. Iki dina bakal ndak werdikake supaya tangga tepar lan para dulur-dulur kaya mangerteni. Nggih embor menika. Embor ateges Bapak Muhammad Suryadi dalah Ibu Sri Wahyuni wis ngembor-ngemborake kajate. Nggih. Lajeng wonten beras kuning werdinipun menapa Kaki Legek? Beras kuning Bapak Muhammad Suryadi sak keluarga wis ngeneng-enengake sok kapan aku iso nyunatno anakku iso ngruwat sengkalane anakku. Alhamdulillah kasunyatan wis kasembadan Nini Legek. Wonten wajibipun Kaki Legek. Wis dadi kewajibane wong tuwa loro ana tetembungan anak polah bapa kepradan Nini Legek. Lajeng kembang setaman menika werdine menapa? Kembang setaman mugya Bapak Muhammad Suryadi sak keluarga penayungan iman takwa dening Gusti Kang Murbeng dumadi. Amin. Lajeng wonten godhong alang-alang apa-apa dalah godhong kula werdine menapa? Godhong alang-alang godhong apa-apa mugya kajatipun Bapak Muhammad Suryadi sak keluarga boten alangan setunggal beda punapa lan godhong luweh mugya pinayungan luweh lebih kados rezekinipun kados toya kang milih kae. Amin. Engkang pungkasan menika wonten kupat luar Kaki Legek. Kupat luar. Bismillahirrahmanirrahim. Sineksenan para wali para nabi. Kaki Danyang, Nini Danyang, kedanyang bersang tanah pulau Jawa. Kaki Danyang, Nini Danyang, kedanyang bersang dusun Megawon. Ugi sineksenan dulur papat kakang kawah adi ari Supiah amarah ulama nurah kajatipun Bapak Muhammad Suryadi sak keluarga sampun luar kersane Allah. Gelap saya itu.
sing gedhe pangapura marang kaki legayek lanene legayek upama iki dina kaki legayek lanene legayek sabdantemu kaping pindho apa kowe saguh ya Saguh kaki legayek. yen kaya mangkono jaganan reksanan griyane Bapak Muhammad Surya Tidala Ibu Sri Wahyuni Rina lan mengine upama ana bebel itu saka lor gerca bagus Tak apa saka kidul balik ngalor. saka kidul Tak balik ngidul. saka wetan Tak balik ngetan. saka kulon Tak balik ngulon. bagus kiblat papat wis kadepes kok jaluk pitik putih mundur sampe sak bakal ndak wujudi kok bagus Dan saya megah-megah tenaga yang pun kenapa akan mbak bila wonten kelenta kelentu nyun agung ing samudra Pak Somo